Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-alamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari billahi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab zakatil hayawani utawi iku bab zakat hewan. Endi? Oh iya, keliru. Faslun utawi iki satu fasal saking suwe nih, Mas. Ya aku mau watuk ae. Iku rada ruwet niki nek mboten ditulis. Nek ditulis mboten. Aku kek lali gak catatan. Ora usah, Pak. Sekayane Faslun utawi iki satu fasal wa ajma'u lan sepakat sapa para imam mazhab ala anan nisabal awwala ing atase sak temene nisab sing pertama. Tahap pertama, level pertama fil ibili dalam unta. Iku khamsun 5 unta. Wa fihi lan iku ing dalem 5 unta niku wau. Dalam nisab yang pertama itu syatun utawi zakate niku wedhus wedok. Syatun iki bas ya. wedok. Iya, wedhus wedok. Sate. Sate. Jadi kalau punya 5 unta zakatnya 1 wedhus. 5. Nek papat gak wajib ya. Kan kok ger adomen karo Apa? sapi. Lho, sapi piro? Mbok. Lho, engko sik mulane. Wis adomen ki durung. Wedhus kan 40. Heeh. 40 apa 100? 40 to. 40 pertama, nisab pertama. Wa fi 20 lan iku ing dalem 10. Nisab ing dalem ae wa anan nisaba fi 20 ngoten maksude. Dan ing dalem 10 syatani utawi 2 kambing. Nek untane 10, 2 kambing wedok. Wa fi 15 salatu syiahin. Kambing apa domba? Ya sakjane gak padha jane. Satun niku sing domba niku. Wedhus-wedhus anu iku. Tiba. Ya. Ojo dus Jawa kok larang kok. Ya iya. Milih sing kali geseng karo Apa maneh? Cituk mbuyar iku. Lan ing dalem 15, lan iku ing dalem 15 salatu syahin utawi 3 pira-pira wedhus. Wedhus wedok. Wa fil 20 ing dalem 20 unta arba'u syahin utawi petang wedhus. Wes, pira tahapane Bang berarti? 5 10 15 20 55 ya. pokoke kelipatan 5 ya. Heeh, kelipatan 5 sampai niki sik wedhus kabeh. Fa idza balagot khamsan wa 20 lan arekalane tekan apa jumlah nisab niku wau. Khamsan wa 20 ing selawe unta fa fiha moko iku ing dalem selawe unta bintu makhodin utawi unta bintu makhod. Teng ngandhap ngeten penjelasane. Bintul makhodi, bintul makhod niku inggih menika hiyallati yaiku unta madha ingkang berlalu ala wiladatiha ing ngatasi laire unta sanatun apa setahun wa syaraat lan mlebu apa unta niku wau fisaniati ing dalem taun nomor kali. Unta umur setahun mlebu nang tahun kedua. Ya ngono bahasane. Setahun punjul. Masuk ke tahun kedua. 13 bulan, 14 bulan. Nggih, nek niku bintu makhon. Ngapalno isilahe ruwet. Fa idza balagat sitan wa 30. Lah niki kelipatane beda pun. Lan arekalane tekan apa jumlah unta niku sitan wa 30 teng 36 fa fiha moko iku ing dalem 36 unta niku zakate utawi bintu labunin unta bintu labun
tegese unta bintul labun niku nisor wonten bintul labun utawi bintul labun ya lati nggih menika unta laha ingkang iku kaduwe lati sanati utawi asanatani jelas salah iku Setanani. salah iku namun jelas ya jelas salah nih sing bener sanatani Setanani. usia 2 tahun wasyaraat lan mlebu apa alati fisalidati ing dalam tahun ketelu 2 tahun punjul bahasane jenengan wau nek untane 36 zakate unta siji unta wedok siji wedok nggih wau bintu makhot nggih wedok niku unta wedok siji sing umure wis 2 tahun punjul faida balagot moko arekalane tekan apa iku jumlahe unta sitan wa arba'ina teng 46 fa fiha moko iku ing dalem jumlah 46 unta hikotun utawi unta hikoh niku al hikotu utawi unta hikoh nisor ya lati nggih menika unta laha salasu sinina ingkang iku kadoe lati salasu sinina utawi 3 tahun masyarakat lan mlebu apa iku unta firrobiating dalam tahun sang nomor 4 tahun keempat idzan niki kaya kok idza kot iki gak ono masusunan kaya ngono Mas Ora enak tenan, Pak. Aneh gitu. undi naskah Ahmad bukan Ahmad Idan arekalane nek idzan kudu ono fae Mas jawabe Pak Ida ya. idzan faqad istahaqqat ngono nek fi'il mudhari gak usah fa Allahu akbar walillahil hamd bape akeh men Sithik jane, Pak. ngono-ngono niku nek ngelingi ruwet Ora usah dieling mangkene. heeh Kayak mbahyai. Sat. Wes. nek ndak rumakno ngono benjing mawon niki nggih Langsung wae iki. ae muridé dadi kok Iki saged karo iki untuk hakoh wis golekno dhewe. heeh Enak. Untane padha karo sing wingi. Sing jelas sangat sulit kemungkinan kita punya unta sing sakmono kae. heeh Siji rong karoan. heeh Zakatul hayawan. Wedhus apa maneh? Wedhus sing diretno. wis gak mancuk blas Gak masuk zakat. Fakir siji Pak kanune, Pak. le Iki kanune. Catatan kaki nih. Balik. nggih gak ono catatan kaki Wis apa-apa, wis. kira-kirane, Pak. iya lah kate yo idzan iku jelas Mas idzan lah nek wis ngono maksude nek wis tekan 3 tahun mlebu nang tahun nomor 4 kodis tahakkot teman-teman wis berhak pantes apa untuk hikoh niku ayat ruqaha ing yen to numpaki ha teng niku hikoh al-fahlu apa unta fahl maksudnya sing lanang nek teng jaran niki jaran lanang tapi mosok di wajangno nang unta ndak mungkin mesti unta wisan iki fahl ngono wes itu wes maksudnya usia dia kawin ngono wisan Iya. Usia 3 tahun masuk ke 4 nek untane wis tekan jumlah piro mang 46 fa idza balagot ihda wa sittina lan arikalane tekan apa iku jumlahe unta ihda wa tis'ina teng 91 fa fiha Tis'ina itu, Pak. oh Sitina, maksud tis'ina itu. oh sitin ya Ahmad keliru aku macane Tis'ina itu. nisare ndak wacane Sorry. fa idza balagot mangkane temeka apa iku jumlahe unta Oh, iya. ihda wa sittina teng 61 angka 61 fa fiha moko iku ing dalem unta sing jumlahe 61 jazaatun utawi unta jazaah. Unta jazaah niku nisare enten al jazaatu utawi unta jazaah ya lati menika unta laha arba'u sinina ingkang iku kadhe alati
Arba'un sinina utawi petang taun wa syara'at lan mlebu apa unta jazaa fil khamisati ing dalem taun sing nomor 5. Ade nek swidak siji zakate 1 unta usia 4 tahun lebih. Fa idza balagot murakane tek tumeka apa iku jumlah nisab maksudnya. Sitan wa sab'ina teng 76 fa fiha moko ing dalem unta 76 niku binta labunin utawi 2 unta bintu labun. 2 unta yang usianya 2 tahun. Wedok. Wah ya apa nek terjemahannya men binta labun ngono ae wis. 2 ekor. Fa idza balagat mawna kaya temeka apa iku jumlah ya ihda watis ina teng 91 fa fiha moko iku zakate 91 unta niku hikotani utawi 2 unta hikah. Sing wis siap kawin. Fa idza zadat moko alekarane luweh apa jumlah ala isrina wa mi'atin ing atase 120 nek wis luweh teko 120 fakhtalafu la niki baru beda pendapat sapa para imam mazhab fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono jumlah. Faqala ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah yasta'nifu ngawiti sapa wong al faridhata teng bagian zakate ba'dal isrina wa mi'atin setelah 120 iku ngulangi maneh. Jadi setiap limone fafi kulli khamsin lan iku ing moko iku ing dalem saben-saben 5 unta satun utawi wedhus wedok siji. Ma'al hiqqataini bareng karo 2 unta hiqqah. Ila mi'atin wa khamsin wa arba'ina sampai jumlah nisab 145 unta. Niku zakate 5 kambing perempuan, 5 kambing. Wah, jan ruwet aku nyersane. 5 kambing wedok ditambahi 2 unta hikoh sing usianya 3 tahun ke atas. Ngoten. Imam Abu Hanifah niku nek wis luweh teko 120 sampai 145. Fayakunul wajibu fiha nek wis tutuk 145 fayakunu moko ana al wajibu apa sing wajib maksudnya zakat fiha ing dalem 145 unta iku hikota ini 2 unta hikoh wa bintu makhodin wa binta makhodin lan 1 unta bintu makhod. 2 unta perempuan yang usianya 3 tahun ke atas ditambah 1 unta perempuan yang usianya setahun. Fa idza balagot moko arekalan itu moko apa iku jumlah mi'atan wa khamsina ing 150 fa fiha moko iku ing dalem 150. Salasu haqaiqa utawi telu pira-pira unta hikoh. Zakate wa yasta'niful faridata moko ngawiti maneh sapa wong al faridata teng kewajiban zakat ba'da dzalika sak sampunipun jumlah 150 niku fayakunu moko ana fi kulli khamsin ing dalem saben-saben 5 syatun 5 unta maksudnya. Dadi dibagi 5 ngoten niku. Nek wis tumeka jumlah niku wau unta niku dibagi 5. Angger 5ne syatun utawi wedhus siji wedok ma'atalati haqaiqa ing dalem sartane utawa bareng karo telu pintu pira-pira unta hikoh. Wa fil asyri lan ing dalem 10 satani utawi 2 kambing perempuan. Wa fi khamsa asyarata lan ing dalem 15 unta talatu syahid utawi telu pira-pira wedhus wedok. Wa fi isrina lan ing dalem 40 pokok kaya awale wau. Petang 20 unta arba'u syiahin utawi 4 pira-pira wedhus wedok. Wa fi khamsin wa isrina ing dalem 20 bintu makhodin utawi unta bintu makhod siji. Wa fi sittin wa talatina lan iku ing dalem 36 unta bintu labunin utawi bintu labun. Fa idza balagot mi'atan wasitan wa tisaina lan arekalane tumeka apa iku jumlahe nisabe unta niku wau
mi'atan wasitan teng 196 fafiha moko iku ing dalem unta sing jumlahe 196 arba'u haqaiqa utawi papat pira-pira unta hikoh 4 ila mi'ataini sampai 200 nek wis tutuk 200 Suma mongko nuli yastaknifu ngawiti maneh teko awal kaya jumlah awal wau. Dadi nek dibagine 55 ya jumlah wedhuse sesuai 55 niku ngoten. Nek dibagine 15 ya berarti pinten wae kamu? 3 kambing setiap 15. Setiap 15 kambing, oh. 5 unta. Oh, 15 unta, 3 kambing perempuan. Ngoten. Tergantung hitungane niku njupuk niku, Pun. Alas mbuh. Wes zakate masak uang. 200 Nah, 5. nah nek wis tutuk 4 hiko 1 apa mau? Penak ya ning kono ya, mayoran ae. iya. Weh. Untane 1000. Lah anu ya setelah 200 berarti kan lebih dari 200 kan. Kayaknya ndak ono kayaknya. Wong duwe unta 1000. Bongko kayaknya. Kan dingkon, Pak. Ya Mas yo manake lu pirang tahun pisan, usiane wonge sak pira? Sayyidina Utsman biyen udu piro, Pak? Mbok, Ketika perang Tabuk. anu perang Tabuk. Karo aku. Kowe kan akeh dhewe Sayyidina Utsman. Akeh. Nggih, tapi kan ya ndak ngrumat tok ya nuku barang. Oh, iya oke. Menurut oke. Pun, lah niku nek wis mari 200, liwat 200 niku ngulangi maneh kaya hitungan abad, kaya hitungan sing awal. Wa qala lan ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad fi adhari riwayataihi ing dalem paling jelase salah satu dari dua riwayatnya Imam Ahmad. Ngendikane niku inna ziyadatal wahid sak temene tambahi siji unta iku tuhayiru ngubah apa iku tambahi siji jumlah niku al faridhata teng kewajiban ngetokno zakat wa tastakirru lan tetep al faridhatu apa kewajibane ngetokno zakat niku indami atin wa isrina ing dalem 120 unta ing dalem ngersane 120 unta sehingga fayakunu moko ana fi kulli khamsin ing dalem saben-saben 50 hikotun utawi 1 unta hikoh wa fi kulli arba'ina lan ing dalem saben-saben 40 bintu labunin utawi unta bintu labun wa an Malik lan iku saking Imam Malik riwayatani utawi dua riwayat adharuma ingkang utawi paling jelas saking dua riwayat inda ashabi miturut sahabat-sahabat Imam Malik maksudnya murid annaha iku sak temene nisobe unta idza zadat arikalane luweh apa unta ala isrina wa mi'atin ing atase 120 fasai moko utawi wong kang usaha maksudnya kate ngetokno zakat niku bikhiyari niku diparingi pilihan baina ayyahuda ing antarane yen to njupuk sapa wong talata banati labunin ing telu unta bintu labun aw hikotaini utawa 2 unta hikko. Jadi perbedaan pendapatnya terjadi kalau untanya sudah mencapai jumlah 120. Ngoten wis. Dadi nek Imam Syafi'i kali Imam Malik sing wonten iki sing didamel. Dadi kelipatan pira. Ndono ngawiti teko awal maneh. Patokane mandek ning 120. 120. Setelah 120 itu baru terus ya 120 gitu. Maksudnya anu dijopuk kelipatannya kan dijopuk 5 Mas. Maksudnya nek menurut Imam Syafi'i angger 120 luwih teko 120 jupuk 55. Iku ono pira? Nek dijupuk 50-50 ding. Nek 50-e 120 berarti ping pira? 1 2 kan 2 kali. Berarti 2 unta hiko ngoten. Terus nek 50 ping 3 150 misalnya. Ya berarti setiap 50 1 unta hiko. Niku nek Imam Syafi'i, nek Imam Malik, nek Imam Hanafi kan repot niku. Ngawiti itu kapal maneh. Ya dibagi meneh 55 neh. 55 berarti ngetokno wedhuse pira. Nek dibagi 55, nek dibagi napa jenenge? Nek jumlah sing ngawiti nganu ki total apa meleh nyamut nek terus kula nyamut. apa misalnya apa ki mau terus 45 ya. Nggih. Terus 45 utawa yang 200. Nggih.
unta hiko terus punjulane apa bintul mahat Nggih. ngono apa kan per 5 Lah kene kok saged mendhet niku wau. Saged mendhet meleh kan padha ta. Misale 200 ontang. ya Nek nganggo Imam Abu Hanifah niku kan setiap limone dibagi 5 200 niku piro? 200 dibagi 5 1 se 20 petang puluh nek 40 berarti 40 unta. 40 Oh, wedhus. Nek nganggo hitungan anu hitungan piro mang 20-an setiap 20 kan petang wedhus. Ibu duwe iwak. Ibu duwe iwak. Sak niki 200 onta dibagi 20 piro? Nek dibagi 5 kan 10 ono 10 berarti papat jajal padha apa enggak? Pinten 200 dibagi 20 dibagi 20. 200 dibagi 20 Aku milih wedhus aku. Milih wedhus wis. dibanding 200. Iya lho. Larang unta. Wedhus ki wedhus wedok. Milih wedhus. Iya. Wedhus wedok murah. petang puluh Ya piro Ya tak 200? pira? petang puluh wedhus 60 wedhus wis pira wis ya? Setiap 20-nya berarti makanya kan dibagi 200 unta itu dibagi 20 itu berapa? 10 10 kan? Heeh. Nah, berarti dikalikan 4. Karena setiap 1 dari 10 itu nilainya 4 kambing. Nanti piro jumlahnya? Kan 40. Saiki nganggo hitungan 40 wedhus kan? Nganggo hitungan sing 5. Dibagi 5 piro? 200 dibagi 5. 4 5 200 dibagi 40. petang puluh Ah, 40 diping 1. Kan padha 40. Ah, maksudnya. Betul paham? kadang ngarepe Kan gini ya Amut. Nek untamu iku 5, ya zakate sak wedhus. heeh Nek untamu 20, zakate papat wedhus. Niki hitungane rinci sampai 120 ana dhewe-dhewe. Aha. Lah nek wis luwih teko iku, nek kanggone Imam napa jenenge? Imam sing niki wau Imam Abu Hanifah niku diawiti teko awal. Diawiti teko awal iku tegese dibagi 5-5 kena. Dibagi para 5-5 niki wau setiap 5 satu kambing kena. Setiap 20 kambing setiap 20 unta 4 kambing ya kena. Kan padha ya hasilnya niku. Kan ngoten nek miturute Imam Syafi'i lebih dari situ. Imam Syafi'i kali Imam sinten niku wau? Malik. Nah, Imam Malik niki niku setiap 50-nya satu unta hikoh dan setiap 40-nya itu bintu labun niku meleh. Untuk kabeh-kabeh lho yo. Bar nek mau melebihi anu niku. Jadi dihitungnya nek aku bagine teko 50-50 berarti nek 200 onta niku ada 4 unta hikoh. Ngoten nek tak bagi 40 200 kan kena dibagi 40. Kena nang mboten? Kan 5 kan hasilnya. Harga unta hari ini berapa? Hah? Harga unta hari ini Mbok piro? Hargane. 40 juta. cek 40 juta. 40 juta Piro hargane unta ini ya, Harga unta apa aja? Masya Allah. Nek paham kula ngoten. Jadi hitungannya jane podo berapa persen tidak keluar dari hitungan 1/5, 1/10, 1/40, nanti buat medal begini ku. 1 dari 40, 1 dari 10, 1 dari 5 gitu. Kan 1/5. Nah ini kita catatannya untuk Kanjeng Nabi sampai 120 ya. Nah, perbedaan pendapatnya terjadi ngitungnya setelah 120 ke atas itu.
Hikomonya yo anu ya 3 tahun ke 4 tahun. maksudnya unta Napa nih? wedhus. Unta. Lek pintu mahot wedhus. Loh, unta yang Unta pisan kuwi ya. Unta kabeh niku. Unta. Bintu mahot, bintu labun, hikos jatan niku unta kabeh. Hmm. Ngoten. Sesuai usia. Pira, Mas? 12 sampai 32 juta. Gak jelas berarti ya. Ya kan ada gak tekok lanang wedok ya Pak, terus umure. Oh iya. Iki korban masalah sing dijemuk. Oh. Kalau beberapa harganya 65.000 pon Mesir. 53 juta, Pak. Selawe iki, Pak. 53 Ndi? juta. Selawe unta, Heeh. unta siji. Pundi? Tapi lek ning Indonesia ini 20 sampai 25 juta. Nggih. Nggih, unta siji sing umure setahun meh loro. Heeh. Bintu mahot. Selawe. Dihitung nganggo iku ya kena, misale 200. Ya dibagi selawe. 20 juta, Pak. Kan jumlahnya wis lebih dari 120. 20 juta. Berapa 200 dibagi 25? No, 8 kan? Ada 8 kan, berarti zakatnya 8 bintu mahot. Ngoten nek nganggo sing niki. Engko enggak ya, aku enggak nganggo kuwi. Soalnya kan tambah muda yo kualitas untane tambah umur. Misalnya pakai yang nek Imam Syafi'i kan langsung, pokoknya lebih teko 120 dihitung 50-an wis. Angger 50 iku hikoh siji. Angger 40 bintu labun siji. Dadi mboten ruwet, mboten delok teko niki. Ngoten. Pun ngoten mawon niki ruwet nggih mboten patek dong temen, tapi yang jelas hitungannya itu tidak lebih dari yaitu tadi kayak zakate pare kan 1/5 nih. Nek dibanyoni ndak usah bayar, tapi nek karo bayar 1/10 nih. Nonton mawon. Mboten kira medal dugi hitungan niku, Bun. Nek persentase enak. Ini kan Per 5. Berarti kan lebih mahal ya. iya, lebih banyak karena tanpa ongkos. Tapi kalau kita memeliharanya pakai ongkos itu 1/10. Ngoten. Nggih pun niku mawon faslun waqtalafu fi ma idza kana indahu khamsun minal ibli fa akhraja minha wahidatan. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.